poso kawitan melu NU, kan kari sedina. Wae riyo yo melu Muhammadiyah kan ngawali sedina. Dadi posone mek 28 dina, lumayan. Utawa mek 27 dina iku ana lho aku iki. Yo wong parek karo aku ya. Ya temenan aku. Nek ngawiti poso iku melu NU. Tapi nek pas wae riyo yo melu Muhammadiyah. Tapi bendera wong iku mau ngakune Muhammadiyah. Tapi wong iki parek karo aku iki. Tapi aku ngene sik lu wong gelem poso aku nae jan. Daripada gak poso tambah bahaya sih ya wis mosok pangeran gak nyepuro aku nae pikirku ngono jan. Yo ana sing barang, tapi sama ojo yo, sama ojo melu-melu sama duwe ilmu ojo melu-melu. Iki nek cekap semanten. Jadi waca tunggu wonten pertanyaan.